Assalamualaikum, apa kabar? Baik. Assalamualaikum, priye kabare? Sae. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Assalamualaikum, pripun kabare? Sae, pripun kabare? Sae, alhamdulillah. Luar biasa, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabari bocah-bocah kelas kali? Mugi-mugi sehat sedanten nggih. Bagaimana kabarnya anak-anakku yang solih dan solihah? Semoga sehat selalu ya. Amin ya robbal alamin. Dinten iki bocah-bocah kelas kali sinau basa Jawa. Yaiku masuk ing bab 2 tentang dolanan ing sakupengku. Materi dina iki yaiku identifikasi unggah-ungguh basa ing teks Pacelaton. Hari ini anak-anak kelas 2 belajar bahasa Jawa, yaitu di bab 2. Materinya hari ini tentang dolanan ing sakupengku. Salah satunya ngidentifikasi unggah-ungguh basa ing teks Pacelaton. Tapi saderenge sinau, bocah-bocah ndonga rumiyin nggih, sikap berdoa. Tangan disiapno, sirahe ditundukake. Donga saderenge sinau. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Alhamdulillah sampun mantun donga sak derenge sinau. Mugi-mugi manfaat damel sedanten nggih. Amin ya robbal alamin. Mari kita masuk ke materi. Materi ing bab 2 dolanan ing sakupengku niki yaiku unggah-ungguh basa ing teks Pacelaton. Ing bab 2 iki tetep ana ukara basa ngoko-lugu lan krama alus. Ana unggah-ungguh basa, tapi ana ning endi? Ana ing teks Pacelaton. Apa iku teks Pacelaton? Teks Pacelaton yaiku teks percakapan. Ing bab 2 iki ana teks Pacelaton sing irah-irahane yaiku jublak-jublak suweng. Apa Bu jublak-jublak suweng? Jublak-jublak suweng iku salah siji contoh dolanan tradisional Indonesia. Bocah-bocah zaman saiki senengane dolanan modern kang amung nengenake rasa senenge kayata dolanan HP, game online, lan PlayStation. Ana lho dolanan sing duweni piwulang-piwulang kang becik. Apa dolanane? Dolanane yaiku dolanan tradisional. Tuladane jublak-jublak suweng, gobak sodor, pati lele, umpet-umpetan, lan sapanunggale. Anak-anak zaman sekarang rata-rata menyukai permainan modern yang hanya menekankan pada rasa sukanya saja. Contohnya bermain HP, game online, dan PlayStation. Padahal ada loh permainan yang mempunyai nilai-nilai yang baik. Contohnya apa? Yaitu permainan tradisional. Permainan tradisional seperti gobak sodor, jublak-jublak suweng, pati lele, umpet-umpetan, dan lain sebagainya. Dolanan tradisional duweni piwulang-piwulang becik kayata tanggung jawab, gotong royong, kerja keras, lan kejujuran. Dolanan tradisional kudu diuri-uri lan dilestarikake. Permainan tradisional mempunyai nilai-nilai yang baik seperti kejujuran, tanggung jawab, gotong royong, dan kerja keras. Permainan tradisional perlu kita jaga dan lestarikan.
Perhatikake teks pacelaton sing irah-irahane jublak-jublak suwung niki nggih. Perhatikan teks percakapan yang berjudul jublak-jublak suwung ya. Teks pacelaton jublak-jublak suwung. Bu Ani, sapa sing wis nate dolanan jublak-jublak suwung? Artinya, siapa yang sudah pernah bermain jublak-jublak suwung? Nina, kula boten ngertos, Bu. Artinya, saya tidak tahu, Bu. Wawan, kula remen dolanan game utawi PlayStation, Bu. Artinya, saya suka bermain game atau PlayStation, Bu. Bu Ani, awakmu wis mangerti carane dolanan, Vi. Artinya, kamu sudah mengerti cara bermainnya, Vi. Alfi, dereng mangertos, Bu. Kula namung nate mireng saking ibu kula. Artinya, tidak tahu, Bu. Saya hanya pernah mendengar dari ibu saya. Bu Ani, dolanan jublak-jublak suwung iku bisa diparakake dening bocah akeh, paling setitik bocah papat. Artinya, permainan jublak-jublak suwung itu bisa dimainkan dengan anak banyak. Paling sedikit 4 anak. Siti, lare gangsal punapa saged, Bu? Artinya, anak 5 apa bisa, Bu? Bu Ani, oleh tambah akeh tambah saya gayeng. Iku meratandani yen guyub rukun. Artinya boleh, semakin banyak semakin bagus. Itu menandakan bahwa hidup rukun. Nina, kados pundi caranipun dolanan, Bu? Artinya, bagaimana cara bermainnya, Bu? Bu Ani, ayo dipraktekake bebarengan. Bocah-bocah kudu humpimpa luwih dhisik kanggo nemtokake sapa sing menang lan sing kalah. Artinya, ayo dipraktekkan bersama-sama. Anak-anak harus humpimpa terlebih dahulu untuk menentukan siapa yang menang dan siapa yang salah. Bocah-bocah padha humpimpa, sing kalah wawan. Artinya, anak-anak melakukan humpimpa, yang kalah wawan. Wawan, kula ingkang kawon, Bu. Kula dados punapa, Bu? Artinya, saya yang kalah, Bu. Saya jadi apa, Bu? Bu Ani, sing kalah dadi Pak Empong, Wan. Paraga Pak Empong kudu lungguh karo mbungkukake awake madhep ngisor. Banjur kanca-kanca liyane lungguh jejer muteri Pak Empong. Artinya, yang kalah menjadi Pak Empong, Wan. Tokoh Pak Empong harus duduk sambil membungkukkan badan menghadap ke bawah. Lalu, teman-teman yang lainnya duduk berdampingan memutari Pak Empong. Alfi, lajeng ingkang menang tugasipun punapa, Bu Guru? Artinya, lalu yang menang tugasnya apa, Bu Guru? Bu Ani, sing menang tugase mainake suwung kanthi cara mindhah suwung mubeng ing dhuwur boyoke Pak Empong. Suwung kasebut dilakokake kanthi giliran wiwit saka tangane si embok sing tugase mimpin dolanan dipindah menyang tangan kanca sisine mubeng. Artinya, yang menang tugasnya memainkan anting dengan cara memindah anting tersebut berputar di atas punggung Pak Empong. Anting tersebut dijalankan bergiliran dari tangan si embok yang bertugas memimpin permainan dipindah ke tangan teman di sampingnya dan berputar. Siti, punapa suwengipun saged dipungatos kalian barang sanesipun, Bu? Artinya, apa anting tersebut bisa diganti dengan barang lain, Bu? Bu Ani, kena Sit.
waton wis disepakati bebarengan umpamane diganti nekeran utawa kerikil. Nalika ngubengake suweng mau banjur nembang lagon jublak-jublak suweng. Mangkene lagune. Artinya bisa sih jika sudah disepakati bersama-sama, seumpama diganti kelereng atau kerikil. Ketika memutar anting tadi juga menyanyikan lagu jublak-jublak suweng. Seperti ini lagunya. Cublak-cublak suweng, suwenge tenggel enter, mambu ketundung kudel, Pak Empong lerak-lerik sopong guyu delikake sir, sirpong delik kopong sir, sirpong delik kopong. Nina, lajeng pungkasipun dolanan punika kadosipun, Bu. Artinya, lalu selesainya permainan ini bagaimana, Bu? Bu Ani, dolanan iki dipungkasi bareng karo enteke lagon mau. Sebanjure Pak Empong goleki suwenge kanthi milih salah siji saka gegeman kancane. Kabeh bocah kudu ngegem tangane senajan kopong ora ana isine, supaya Pak Empong bingung. Artinya, permainan ini diakhiri bersamaan dengan berakhirnya lagu tadi. Lalu Pak Empong mencari antingnya dengan memilih salah satu genggaman temannya. Semua anak harus menggenggam tangannya seperti tidak memegang apa-apa atau tidak ada isinya, supaya Pak Empong bingung. Wawan, menawi anggenipun kula milih kelintu kados pundi, Bu? Artinya, jika seandainya saya memilih salah bagaimana, Bu? Bu Ani, yo awakmu dadi Pak Empong maneh, Wan. Yen bener bocah sing ngenggem suweng mau ngganteni awakmu dadi Pak Empong. Kepriye? Wis paham ta? Artinya, ya kamu jadi Pak Empong lagi, Wan. Kalau benar, anak yang menggenggam anting tadi menggantikan kamu menjadi Pak Empong. Bagaimana? Sudah paham belum? Bocah-bocah, sampun, Bu. Artinya, sudah, Bu. Bu Ani, ya wis, saiki ayo enggal dimainake bebarengan. Cah, kita wajib nguri-nguri dolanan iki supaya bisa lestari. Artinya, ya sudah, sekarang ayo kita mainkan bersama-sama. Anak-anak, kita wajib menjaga permainan ini agar bisa lestari. Bocah-bocah, nggih, Bu. Artinya, iya, Bu. Ing teks pacelaton wau, Bu Ani nggunakake basa Ngoko-Loko. Lan bocah-bocah Nina, Wawan, Alfi, Siti, lan bocah-bocah lainnya nggunakake basa krama alus. Pada teks percakapan tadi, Bu Ani menggunakan bahasa Ngoko-Loko. Dan anak-anak seperti Nina, Wawan, Alfi, Siti, dan anak-anak lainnya menggunakan bahasa kromo alus. Tugase arek-arek saiki kerjaake pitakon ing halaman 20 lan 26. Tugas anak-anak sekarang mengerjakan pertanyaan-pertanyaan yang ada di halaman 25 dan 26. Sak menika mawon nggih sinau dina iki. Yuk ndonga bareng-bareng sawise sinau. Demikian pembelajaran hari ini. Yuk kita berdoa sesudah belajar. Istiqdadan. Doa sesudah belajar. Dungo sawise sinau. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, bocah-bocah sampun mantun tos sinau kali Bu Sinta, sampun mengertos. Alhamdulillah.
anak-anak sudah selesai kan belajar dengan Bu Sintanya, sudah mengerti? Yen Bu Sinta kali Bu Desi wonten kesalahan, nyuwun pangapunten nggih. Dieling-eling. Ojo lali jaga kesehatane, ojo lali salat 5 waktune, salat sunahe lan ngaji ing omahe. Terima kasih, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.